Assalamualaikum. Nah, apa ya, Bos? Rong de duit aku, Bos. Iki lho utangi duit 10 juta eling nelpon sedina sampe ping 10, Bos. Malah kaya wong kere kowe iki, Bos. Hah. Duit kakekmu iki kok narik gak sepi, Bos. Ra ono orderan iki lho, akunku barang budek malah nambah judek kowe iki, Bos, Bos. Aku sing utang. Nah iya lah kok kowe sing bingung. Wong aku sing utang wis santai ra kesusu bayar kok kowe utangi malah bingung. Wah, galakan aku ya luweh no kowe ra ndek kira-kira kok. Nage utang ya ora ngerti tata krama barang. Urusanmu, anakmu ra iso sekolah, keluargamu ra iso mangan, ra iso dolan, ra iso jajan ya urusan. Metu ora. Budrek aku, golek upet tak iso. Dong bayar mak. Ijen moyone. Air masak nang gecakom kok ora bayar. Si gertak kowe. Aku wis lunas. Ya? Si gertak kowe sapa ndang bayar. Aku yo wis. Oh yo jek makarani, jek ngawur, jek opo. Lungo se. Ora? Lungo se. Ora iso. Lungo se. Lungo se. Metu kok omahku. Rekamnya bisa tak banting HP. Kalau Pak nasabahmu dulu ah kelakuan eh ketemu mah pernah gelem bayar. Iku ya, randu utek iku sing tukang magel. Eh kok iso randu utek iku sapa? Saiki aku takon. Ora oh, isin wong rekam wong. Sing randu utek iku sapa? Banting HP apa banting? Banting-banting oh ha. Banting oh. Aku iso ngapa sampean polsek. Lah aku wis mbok banting jek muni yo rek lho. Kan ayo. Alah lah. Sya, maksudnya semuanya siapa nih lo, Mak? Aku bayar titik. Utang digo mati, Lek, Lek. Amin, Alhamdulillah, ya Allah. Es esok ke bongko, Be. Amin, ya Allah. Mugo ke tempat truk mulai. Ya, si omongan nih, lo, kok. Uang rek aneh sekarang ngono sampean nih, piye? Ayo. Maka hari ini hukum, my friend. Uang rek aneh sekarang sampean nih, piye maksudnya, Lek? Sahur, Beli apa minta batik tenang? Sahur yang buat sahur ini lo. Antem mau waktu aku rapopo. Apa aku pengen batik apa minta lo? Wes ane buat antem mau waktu, antem mau waktu. Pencong kowe, mas, kowe yang nak kayak gitu tau? Lo tapi saya kira tak tengah tengah. Mas lo. Tak tengah tengah. Wes pirang bulan orang rumah sana. Pirang bulan bulanan, semoga nanti jadi baik kan di sini. Iyo, aja nak bang titel takoni. Takoni aku bang titel. Asu dewe. Asu dewe, asu yo kowe kulo. Kowe ngalah soalnya kowe wong njogo memaca nek iso ki gawe apik wong kene aja nyapek gawe lek wong kene wis iki rupane kudu mbayar serasi plus ora mbok bayar ya wis ha iku kelakuane muli ndang mulai semono kok sing nagi aku kelakuane kok kuwi kok asu wah asune sapa asune sapa iku lho he sapa omongane sing lagi sok ngene iki kirike sapa kok rene kredit kok rene kredit nyapo duit to Pak urusane duit ngapa mbok terter kok kene wis sapa ngeterne buke ya buntuh sampean lho piye? Lah butuh nek raimu kan ter rene. Ya rasa ngrai-raine to, Pak. Rasa lho. Lah kowe wani? Wani to. Ayo. Lah ayo to, ayo. Metu, tetap yo. Bakal ayo tak wagen rene kene to, Pak. Hei, iki jangan ngomong iki kok eh domong iki. Tak jalak 3 menit raimu ran. Lho sok jajal jeneng kowe. Wis 3 menit ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis sore, ana hujan iki. Nung kon kok kebacok temen. Nah, ge kok nerecik. Ayo kon gak ono loro untu ah. Wong aku lu sing utang ora bengong, awakmu sing utangi kok bengong. He? Solut. Yo opo namen, Bu? Mas. Golek dhuwit aku. Cik. Tak lapor ke kantor iki sampean. Nggih, temen aku, Cik. Di dhuwit ono mek 20 tok iku lho. Titip sik. Sak penake dhewe. Iya. Sing genahe. Iya meni rak bahaya. Meni. Sadurunge men ngomong. Iya. Jarene api wae ngomong. Meni rak bahaya. Kok isin lek ngene sampean?